sekararum ingkang kawula tresnani wonten ing siang menika khususipun wonten ing Irwin mriki dipun wontenaken kegiatan-kegiatan ing menika wontenipun lomba dan lain sebagainya. Mila saking menika kawula atas nami pemerintah desa matur ageng ing panuwun khususipun dumateng warga masyarakat Irwin mriki lan umumipun warga masyarakat desa Sokawera. Dumateng seniman, seniwati, wonten ing tlatah Kecamatan Sumagedhe, wonten anamung kawula kumawantun sumantoko wonten pangarasanipun panjenengan awit kawula tinimbalan supados menika rawuh wonten pagelaran seni kuda kepang Sekar Arum ingkang dipun pandegani wonten menipun Bapak Sukardir ya. Wonten anamung sepindah kawula ngatur gunging panuwun sangat dumateng panjenengan doyo khususipun pihak keamanan punen Bapak Marjo ya minangka kesepuhane kula wonten ing Pakumas nggih nggih kawula ngatur gunging panuwun sangat dumateng panjenengan doyo saking sengkuyungipun panjenengan doyo niki mbuktekaken bilih Pakumas wonten ing Kecamatan Sumagedhe mriku guyub lan rukune sangat-sangat kerboko nggih nggih alamin. Sing kawula sungguh monggo selajengipun tetep jadi keamananipun nggih. Salam budaya Sari Lestari. Salam budaya Lestari. Salam budaya Lestari. Salam budaya Merdeka. Persiapan grup penari BG ki yar disawer nampak. Alhamdulillah. Jan. Emane jan. 10 labuhan nek ora salah nembe tau EBG ngode ya peden anak. Moga-moga lancar rezekine ya Mas. Sudah alhamdulillah ya. Kemerdekaan Pak, merdeka. Merdeka. Ya, kon pekikan kok. Nah sing abang sindene Pak Long. Merdeka. Ayo. Diman iki kangge maringaken sedikit kenangan-kenangan. Terima kasih. Ya. Sudah. Kopisit. Ya terneh kopisit. Kentenan golek awen aja si Dimani sebanjur. Iya ya. Dumateng Ibu Ratna ki gedhatak nang napan jenengan sing awe ya diwaken maring anak kaya iki wis cara-carane aneh niki kok sepeng sekedap nggih ora kelia niki sing nomor katampin nggih nomor urut 2 alhamdulillah niku saking Ibu Ratna asli niku saking panitia ya cuman untuk membeli sabun lah